Tuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kowe waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Cintaku sakonyong-konyong kode karo cahayu sing aku lembar lembarmu pancen super resik tur anti lalai yen ra petuk sepino sesang cintaku sakonyong-konyong kode mari turun dampak aja udah bensin seliter mantanku tak setaker tak akhiri aku dirasaku tantan pipit rambut tegulang nanti ayo gerak kowe luwak berciko Nganti rusak sing tak pikir gampang jambu goblok dipangan bulan diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, dalam kowe diutangi dhuwit nek. dibisik melih kula Pripun Mas Luduk? anu nyilih 100 ya Duk. Boten ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah, Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mekludruk. Diamput, diangkreng aku. Kowe gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dingin nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Nah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kowe waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Iki- Pak Heru, badhe wonten. Bertanya, Iya coba. Samang mikmu coba. Pak Heru iki mbisik aku nun sewu izin ya. Samang seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remen Suka sekali ya, senang Amin, ya. amin. Samang poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Oh no. Alah malah kaya kontol alun-alun. Terus sembah nuwun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune koyo Mlakune ngono kuwi. kaya apa, Mas? Iku cara manukno koyo manuk kacer ra. Kok kacer? Iya, kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kala ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek sebab itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer ra. Ajar. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk ki to iki. Apa to Iki cara manukno wis beda nek iki. Apa, Mas Lutut? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora ora nyambung. nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramun. Stres. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet, Iki kene susi iki. lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. iki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek. Awur wae kok iso. Anu sini iki, sini iki. Anu Nanda. Nanda. Kula. Lho, budi pun suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Oh sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngempil sampean usia berapa? Kula dua. Sesake, Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak yo ngono kuwi. Ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso.
Lagune apa? Rondo kempling, Bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Ada kempling nggih, Pak? Nggih. Siap, siap. Siap. Ya, ini wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng Oh, nggih, nggih. anu, Monggo. badhe membantu. Oh, alah. Lho kaya Daryanto lho menawa kuwi. Daryanto sapa ngawur ya. Daryanto Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas, langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae lan numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Ya. Belanjane kathah rada kabetan. Yen murun Mas igar-igar ngreseni nalekan omah mengke Nangis ya. Itu pilawang lekan golek momongan. Niki bojo napa nanda badhe pindahan. Awan-awan dolan koncone pasar pae. Perawan rondo kangge kuyo rada penting. Iki lho pisun gondrong. Itu mandala. Ini rango. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katinaren tindak wae lan taksi. Dewean apa ora ngerti timbang nganggur kula purun ngancani. Mbok pae apa? Tenang ya. Itu pilawang lekan golek momongan. Niki bojo napa nanda badhe pindah. Awan-awan lunga belanja ning pasar rejo. Perawan rondo kanggeku sing penting lega.